kompak. Ya. Guyub rukun kompak. Kompak niku napa? Kompak iki sarwa cocok. Ngaten nggih, klop. Jodoh. Nggih. Kaya aku karo kowe iki lho. Ya. Nah napa nggih? Nggih. Nggih. Nek Mas Warsudi karo Mbak Rini ya kadowan kok ya. Lah nggih. Tekse umure kadowan lho Pak De. Nggih. Nek rumangsane iki cocok banget kae. Nek panjenengan ki rak berkah ning tumrap kula menika ya musibah ta. Aku ki Janaka kowe Sri Kandi. Kaya ngene Janaka menika rak ya mesakake. Cakile kaya ngopo? Lho cakile iki ya aku dhewe kuwi. Dadi tok rangkep kabeh. Ora usah ganti pemangin ngono lho. Ngirit tok ya. Nah, matur nuwun karo panjenengane ingkang kagungan kersa. Pak Mujiono. Pak Mujiono. Saben rina kalawan wengi memuji marang Gusti ingkang Maha Kuwasa supaya tedak turune iki urip mulya kuat kanggonan derajat lan pangkat. Amin nggih. Ngantek sak tedak pun gadang-gadang menika. Nah iya. Nganti sak pengandap, sak penginggil. Sak penginggil iki sing nurunke Bapak Mujiono. Luhur. Awake dhewe iki ngluhurke para leluhur sing diluhurake. Tembunge kok le dhuwur banget nggih. Ya pancen dhuwur. Luhur kuwi nggon dhuwur ngono lho. Nah dadi aku lan kowe iki iso niru karo Pak Mujiono iki lho. Le ndongake putrane iki tenanan ngono lho. Nggih. Nah nek golek bojo we gampang golek bojo kuwi. Sing angel niku Jodoh. Jodoh karo bojo niku beda Pak De. Beda. Bedane pripun? Bojo iki lanang karo wadon padha warase padha karepe, ya ta. Kuwi sak nggon-nggon iso dadi mbok ning dalan kepethukan rembukan we langsung dadi iso. Nah, ning nek le nggon jodoh kuwi lho, jodoh rembuke, ya ta. Jodoh rezekine. Saya lancar aku dhewe bojo kowe ta. Wis jodoh ta iki. Ah rezekine lancar. Tetimbangan. Pendidikane ya timbang. Timbang kula karo sampeyan ki timbange piye? Ayo jomplang kok. Kok jomplang piye? Ayo ora kaya ora seimbang jenenge. Iya nek wong wedok ki nek ana sing lanang jomplang sing benake sing wedok. Ngono lho. Aja nganti ngelingke ngono lho, ngelingke. Nek ana klerune sing kakung, sing putri ngelingke. Oh ngono, nggih. Nah, sing paling penting napa? Sakwise dadi manten. Kuwi saiki guyub, rukun, anane seneng lan indah. Nggih. Besok yen wis kagungan putra siji utawa loro, kala mangsane sok nganggo padu. Nah iki sing ati-ati. Ha nek iso nggih ora usah padu to. Ning wong omah-omah ki bumbune wong bebojoan ki mesti nganggo padu. Oh, ngoten. Padu sedina ping 7 bebasane ana apa walere tiyang sepuh. Siji ora kena ngucapke pegatan sakjroning padu. Oh ngono. Loro ora kena ngembet-embet perkarane wong tuwa sakjroning padu. Oh, nah, pilah nggih. Pilah. Supaya gek ndang duwe turun. Nek dalam proses mbok kepingina dikaya ngapa nek wancine surup diampet. Nek wancine magrib surup kuwi diampet. Oh ana tata carane. Ana tata cara merga kuwi wancine tenggelamnya matahari. Nah, aku lan kowe andon asmara bebojoan, ya ta? Omah-omah kuwi yen seneng-senengan kudu wancine ana sinar kehidupan. Oh. Ya. Ana apa walere to jebulane? Ana piye ta? Oh, mboten ngerti ha trunjang mawon. Sesuk nek nyidam. Nyidam nggih ana apa walere? Oh, nek nyidam kepingina dikaya ngapa? Nggih. Aja mangan wowoan sing gogrokan. Tegese pripun? Wowoan sing gogrokan. Isih pentil kae lho. Isih cilik urung wancine dipanen. Ngoten. Mbok kepingina dikaya ngapa? Kuwi sing didahar buah-buahan sing wancine dipanen dipetik. Gogrokon niku nek pun mateng oleh. Neh. Lah jare mau nek gogrok ra oleh. Sing le metik ngono lho. Sing le dipanen kuwi lho. Nah, kuwi kudu ya. Nek menika ya ming sing dipingini apa ngono kok. Ah iya, ning nek arep ditata uripe supaya engko anak turune kuwi dadi becik lan apik, ora gampang lara-laranen,
ora dadi bocah bodho, dadi bocah sing pinter lan wasis migunani kanggo wong tuwa nusa lan bangsa ta negara. Berarti ya kudu ngampet barang nggih. Ya kudu ngampet. Ora kok dumeh mbobot ngerbine njero apa sing dikarepke, apa sing dipingini kudu keturutan. Wancine surup kae mbok kowe kepingina dikaya ngapa ngeret-ngeret aku mesti tak semayane. Kok nek wis lintange jedul apa bulane jedul. Iya ta? Nah, ngono kuwi kudu ngerti. Padane esuk nek sembayang jenenge apa? Salat duha. Iya ta? Lah kuwi setelah terbitnya matahari karena matahari memberikan cahaya kehidupan. Nah, mula aku karo kowe, ki aku nek arep ngewori kowe aku mesti milih wis terbitnya matahari. Walah ngandadak nggo petung memet banget. Heeh, memet arep mangkat nyambut gawe ninggali dhisik ngono. Iki wong dirungokke wong akeh kok njero malah omongane ora karu-karuan. Sinar matahari itu adalah sinar kehidupan. Tembunge Jawa wutah ning wuto. Saben esuk mutahake cahaya kehidupan. Srengenge niku. Srengenge kuwi. Sesuk-esuk njedul ki wutuh meneh. Oh, sumunar meneh. Sumunar meneh. Cahyane ya padha kaya. Wohing jagat kuwi sing bersinar ana pira hitungan? Apa wae Mbak Rini? Kalih. Kok loro? Lah srengenge kalih bulan nek bengi? Lah lintange ra melu apa? Wah, kelip-kelip cilik ya gitu. Cilik ning akeh. Senajan kuwi cilik, lintang kuwi bersinar. Menungsa urip kuwi cilik dikaya ngapa? Melarata dikaya ngapa nek hidupe hidup yang bersinar. Tapi dari jarak jauh pun semua orang akan tahu itu bintang. Ketok ngoten. Manusia yang berbintang. Seperti Pak Mujiono itu manusia yang berbintang. Yang bercahaya itu iso madangi kiwa tengene, iso madangi anak putune, iso madangi anak keturunane. Uripe padha padang kabeh. Ora ngalami urip sing peteng. Nggih, muga-muga awake dhewe kabeh ya diparingi padiang kabeh nggih, Pak. Ah iya wong wis do amin, madang. Amin. Wis do madang ki mesti padang. Nah, iya ta? Nggih. Nggih. Lintang pokok ki ana pira? Lintang Panjerina. Panjerina. Kuwi esuk ta? Nggih. Lintang liyane wis do ora ketok. Lintang Panjerina ki isih ketok. Awet. Kelip ngenteni terbitnya matahari. Ya ta? Kuwi lambange wong urip sing bersinar, urip bercahaya, panjang usia. Lintang liyane wis ora ana, kuwi isih ana. Isih manjer. Lintang panjer sore kuwi ya kelip. Ya ta? Semlorot. Lintang liyane durung ketok. Kuwi lintang panjer sore kuwi wis ketok. Oh, diupamake ning nggon organisasi wong kumpulan wong rapat. Nggih. Kancane durung do teko, Pak Mujiono ki wis rawuh dhisik. Tertib tegese. Ha iki lintang panjer sore. Nah, sing hebat meneh lintang panjer wengi kuwi sing sak akeh lintang kuwi ora kedhep. Wonten to? Ana. Walah. Nah, kuwi awak dhewe iso ngalap berkah. Pak Mujiono hidup yang berbintang, hidup yang bersinar sampai ke anak keturunan. Nggih. Ki ana lagune apa kowe sing duwe? Apa Mbak Rini kira-kira? Lagune napa yo karo kowe nembang apa-apa isa kok. Otrok-otrok isa ta? Ya apa sing isamu sing kira-kira ki pokoke kira-kira ki iso mengandung percintaan. Nah, percintaan, apa setya tuhu apa-apa. Nggih. Apa? Ndongake mantene. Nggih. Mantene didongake. Nah, dadi ati wae. Oh, dadi ati pelok barang. Nggih. Nah, iki dadi ati didongake. Ya. Tumonem tung. Pi monempi kok tumonem tu. Pi tunganipun tamanten ha nyarepuniku
manten kakung lawan putri guyub rukun siang dalu tan pisah rina lan wengi gesang rukun gendon rukun ya tibake napa Mbak hati-hati nggih hati-hati langgam pisih Mbak golek ising koyo ngopo wong nyatane kelakon seprene angger gantro
rene iki Mbak Rini iki jan awet ya pasuryane ya suarane. Amin. Nyuwun donga pangestu niki kodanan terus ya mengkeret. Nggih. Anu Pak Diwarsudi, diselani Mbak Bella wong mau ana sing nggih Pak Mujiono sing kagungan kersa ngersake sarung jagung. Ngaten, nggih, diaturi jumeneng. Ayo diaturi jumeneng. Nene nena nena nene nena nena nene yuk. Selamat malam Sugeng Dalu Bu Rini. Sugeng Dalu Nok. Pak Warsudi. Wonten paring dawuh. Tasih kemutan kula to, Pak? Tasih kemutan kula. Ya kelingan aja diomong-omongke ya. Nek wis tau karo aku aja diomong-omongke ya. Malah tok takoni kok, Nok. Malah ngelingke nggih. Ndak Mbak Rini cemburu ya. Ora nggon ngono ning panjenengan nika. Ukara siji engko iso dawa banget kuwi tekan kono kuwi. Nah, karang dawa. Kono kuwi niku napa? Malah tok cetake. Ora iki sida sarung jagung ta kuwi. Nggih. Dibawani Mbak Bella. Bawane apa? Gegarane wong akrami. Taunono ya kena taunono windonono. Taunono windonono. Nggih, nderek ajan nggih, Pak. Ah, kula ya si ajar kok, Mbak. Ajar kok ajar omah-omah. Iki ra diwatuk Engko tak tambani engko ya. Mergo nek watuk iki sih kena ditambani, nek watak. Nek watak ora iso. Watak kuwi ora iso, ya wis ngono kuwi. Mbak Rini iki ya wis watake tegas ngono kuwi. Mula sampean yo ngati-ati karo watak. Nah, iya aku dhewe ngantek lali kok watakku ki watak apa ngono kuwi. Bengi iki awake dhewe ora iso lali karo Pak Mujiono ya ta. Marang tika ingkang iki Mbak Bella, Mbak Saras, barang ya termasuk request Pak Mujiono. Nah, lembelane kesenian ki tenanan ya. Suarane dasare ya apik. Pasuryane ya ayu isih enom. Alhamdulillah. Kaya titen. Amin. Iki bibit ya. Isih rapet. Bibit.
Ya suarane iki tekanan suarane iki sih rapet ngono lho. nggih. Dadi getaran suarane iki krasa banget lho. Mak nyus ngono lho ya. Rina wengi dadi neno prasaja bisa sarung jagung buka bonang monggo Mas. Nggih. Buka bonang. Loro pinemo lu nemo tumplong. Rasane tresno yen tanamaru sedherek sedana sarung jagung abot rasa matur nuwun Mbak Bella nggih. Wah, jan saya ngerji. Mbak Nini kali Pak Diwarsti. Nggih. Iki mau ya ana welingan saka sing kagungan dalem pokoke. Nggih. Ora ketan mung sedelo panjenengan karo Pak Diwardi ya fragmen ketoprak. Lakone apa? Nggih. Mau wonten pesenan niku, Mbak. Napa Pak Dik? Saking Pak Musyono mangkele gandrung mboten usah oyak-oyakan. Oh nggih. Ingkang romantis mawon sing oh iya, wong yo alusan. rada recek barang kok ya niku. Napa nggih iso romantis wong kok ngeten iki? Ayo, mbok menapa ya kudu disak-isake kok ya. Nggih ming rada kangelan ling ladeni. Ya ora to. Lah nek le romantis wae piye nek nyawang kok ngene iki? Dirungokke suarane, aja didelok rupane. Aku mbiyen ngeroli dadi Kamandaka. Seri 1 tekan seri tamat 370 kaset. Kuwi ning ora didelok raine. Oh, ming suarane. Lakone napa Pak Denak niki? Ah, napa niki sing ora nguyak-uyakan. Damar Wulan karo Anjasmara. Oh, Damar Wulan karo Anjasmara. Anjasmara cemburu. Hah? Cemburu. Nah, niki diangkat dadi senopati, mongko sing ngangkat senopati niku Kencana Wungu, gitu kan. Esuk nek lanjur le miwiti cemburu piye nek kok ngono kuwi ambek tak sorohake. ya mengko nek wis ngerti sastraku kowe mesti bisa gemeter tenan kok wis. Anjasmara pamit arep nindakake kewajiban dadi senopati ning Blambangan. Nah, kondo karo si Anjasmara sok nek aku iso merantasi gawe, iso nyirnake Prabu Purubisma ya minak jingga, aku bakal dijumenengke ratu nang Majapahit lan prameswarine si Kencana Wungu. Iki cemburumu ning kene iki. Walah. Nggih. Nah, ngono. Nek ora Kang Mas Damar Wulan. ya ditrutuk-trutuk singe. Keprake panjenengan sisan Pak Di. Nah, ketoprak anu kok. Lah niki mboten sangu keprake. Nah, ya aku Sing ditutuk apane iki? Nilih rekmu kok tak tutuke. Kesuarane piye? Ya. Ya. Turuk. Ya jengan Jasmur. Panjenengan kundur Kang Pun Mas. kakang kundur saka Majapahit. Monggo Kang Mas. Wong ayu.
Nyuwun pangapunten. Saestunipun sampun sawetawis kula ngantu-antu kondur panjenengan. Siramu ngarep-arep konduripun Kakang. Injih mesti kemawon wong temanten anyar kok panjenengan menika anggenipun jengkar sawetawis dangu. Kok andang keselak. Diajeng. Inggih kula Kang Mas. Aja dadi runtik ing penggalihmu ya wong ayu. Inggih panjenengan menika wau saking tindak bunti ya. Katimbalan swaraning kraton Majapahit. Ngadep Sang Diayu Kencana Wungu. Ngadep Sang Juwita Ratu. Iya Anjasmara, Wonten wigatos menapa? Menapa panjenenganipun boten prisa menawi kula lan panjenengan menika penganten anyar? Rikala semono durung prisa. Nanging suwe-suwe dadi prisa. Yen aku si Damar Wulan iku wis dadi putra mantune Rama Patih Arya Lugen. Inggih. Ndadekno kawruhananira wong ayu. Anjasmara garwanipun Kakang. Kok lidhem bola-bali panjenengan menika keloloten Kang Mas. Aku katimbalan sowan ning Majapahit. Sang Juwita Ratu paring pangandika yen negara Majapahit iku lagi kamendungan jalaran balelane si Minak Jingga ya Rubisma ing Blambangan. Ngaten injih lajeng kersanipun Pangsiting dewa ingkang hakarya jagat duh wong ayu garwanipun Kakang. Ya Damar Wulan satria saka Gunung Paluhamba iku ingkang bisa ngentasi karya mula aku didhawuhi ngluruk perang ana ing Blambangan diwisuda dadi senopati agung. Mbrasta Durangkara nyirnakake Adipati Minak Jingga ya Prabu Rubisma. Panjenengan ingkang dipun madeg senopati menika panjenengan? Iya Diajeng. Menapa mboten wonten senopati sanesipun? Cekel mik. Weh, nganu ana loro to kuwi mike. Oh, bundet. Sik. Kopi to kowe iki? Nah, wis. Yo gek halu ngono. Ayo ngadeg no, Mas Bima karo Mas Reza iki. Pun ngadeg, Mas. Wis ngadeg po? Ampun. Ya. Kene gek ngadeg. Wis kowe sesuk tanggal 26 ora iso bales aku kowe wong aku ora melu kok. Gleleng wae aku saiki. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Reza. Wah, Wah, ketiban sampur niki kula. oh, ketiban seng Mas nek kali kula niku mboten ketiban sampur. Pripun kabare? Alhamdulillah pangestunipun Mas Gading sehat. Kowe wis siap dadi bintang tamu wis badhikan barang iki to. Mulane kok konggonku mau wis badhikan wah engko berarti wis siap nek dideke no. Yo men ketok rapi ngono. Oh, apa kowe ora tau rapi men ketok rapi iki? Mas Bima, Nggih. pripun kabare? Alhamdulillah sae, Mas. Nah, iki ora usah tau sebutke mos kok omahku ya apik-apik wae kok. Waya bareng. Nggih kula sing ngene jenengan Latihan. Latihan apa? latihan ketoprak, Mas. Wong ketoprak. Nggih. Jangan ketoprak. Mboten. Napa? Latihan wayangan. Oh, wayangan. Nggih. Wayangane jenengan nggih. Nggih, ya. Waduh, Sing aku anu mah dalang. aku ora iso melu Mas. Mboten napa-napa. Ora kok suaramu kok tua to, Mas. Nembe pilek, Mas. Oh, lagi pilek sik aku wae sing ngomongan. Oh, sok kangen nek karo Resa iki. Betina ketemu kok kangen. Ora aku kangen lehmu arep mangkat ning Bali ki lho, Sa. Arep tak isini-isini nang ngene. Ning Bali ki munggah ning kamarku kok, Ding. Aku kan sesuk ning Bali to, Ding. Aku tulung ngono ya, Ding. Ngopo Sa ngono aku ya. Allah, aku ki bar kalah main ngono kuwi jare. Waduh. Main apa Aku ora tahu yo ae. Oh, apa ora tau apa? Ora tau. Ora tau ya apik ngono Kok kuwi. tahu sing marahi ya sapa? Hah, aku? Wong loro sih, Mas. Ora. Ngono ya. Mas Bimo, Nggih. duet Ngidam Sari kalih kula nggih. Oh nggih. Nggih. Mengke Mas Reza sik joget. Kan joget mengke. Joget to? Joget. Cocok ngono kuwi. Joget lho. Ora piak-piak. Joget pokoknya. Joget. Ya wis manut. Ning sesuk tanggal 30 aku aja tok nganu ya, aja tok Kon deke ya. joget.
Engko ndak aku tok bales engko. Iya gentenan kabeh. Ora mangkat aku nek tok bales. Aja ya. Ayo. Langsung wae ya Mas Bimo ya. Oke. Ya langsung sik aku ya tak buka tekes. Ken bawa riyen Mas. Sinten? Langsung mawon. Bimo. Oh ya kon bawa sik ya Mas Bimo ki ya. Kon bawa sik cocok nek bawa Bimo ki. Mboten apal ding Mas. Mboten apal Mas. Pun langsung mawon. Oh nggih langsung mawon. Seneng langsung Mas. Oh, seneng langsung to? Seneng langsung, heeh. Ya ayo Mas Bimo. Jenengan riyen Mas Bimo. Umpama hati-hati salawase yuk Mas Dalan Nggih. Kok Mas Reza kok malah lingguh. oh ya. Kan joget. Kon joget malah lingguh kuwi. Moko biasane wayangan nang omah wonge gayange ra jamak-jamak ya. Dewe. Oh ya. Monggo Mas, joget Mas. Mas Reza? Mas Reza. Mas Reza. Ayo to Mas. Mang joget Mas. Ayo to. Godrel ngene. Kudu joget to. Karo kancane dhewe ora ngono kuwi. Monggo. Oh nggih, kula. Ah, jenengan. Kula niki Mas Bimo. Jenengan Mas. Oh, kula, heeh. Oke. Kepiye iki Mas Bimo? Nalikane. Oh, narik. Nggih. Nalikane ro ing dalu atiku lam-laman sira wong ayu. Nganti mati ora bakal lali lakae Mas Reza. lentange mlaku. Ayo Mas Reza. Gawe to Mas. Monggo, joget. Joget. Harus enggak Mas. Karo ngani ya Mas. Mas Reza. Nalikane. Nalika sliramu Lam-laman sira wong ayu. Lali lakae lintang ngelaku. Wah ya apik to. Apik tenan Mas Reza Jan. Sancing koe. Sekarang yo. Pripun? Nalikane sira ora apal. apik ya ora apa-apa. Sampun Mas Dalan. Nggih sampun. Matur nuwun. Nggih matur sembah nuwun kula ingkang matur sembah nuwun nggih Mas. Nggih. Wisane ngrusuhi Mas. Nggih. Pun biasa kula kok dirusui. Pun apal kula nek kalih jenengan Mas. Sapal aku. Harus ning sapa meneh nek ra mboten jenengan. Waduh Jan. Ya semengko ning omah mengkono bagiane dhewe ya. Aja ding mengko ndak omkes melu ning omahku njaluk bagian. Parani tenan. Oh iya. Ndak tak omong aku mengko WA wae WA gampang. Pamit kek. Medun. Nggih matur Pamit. nuwun. Ngopo matur nuwun Matur nuwun iki? Mas. Senior pamit. Oh ya hati-hati ya nderekke. Nggih. Kok tak anteni lho Neng endi? ning omah. Aku ora mulih ngomah kok engko. Waduh ora. Ndak ngenehi kowe mengko tak mulih ngenehi sapa ngono Ning mengko. omahku lho. Ora Mas. Ngetap-etapi ora pati yo. Nyenengmu nyopo nyenengmu. Nikmatni. Manik ngasnyekmo. Barber nyop. Barber. Manik ngasnyekmo nggih. Ayo kowe mundur kono matur. Matur karo Prabu Setijo ngengekaken kamu.
Ayo saiki patih padha patih ya. Ayo saiki patih Traju Tresna musuh patih Pringgondani. Kowe apa aku sing kalah? Ayo kowe apa aku sing mati kaklak limpamu. Wah, hati. Wah, otiar. Wah, wah, wah. Ayo, wah, mati we. Loh, wah, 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 as, wah, wah. Siar. Wah. Siar. Wah. Wah, siar. Wah. Ah. Wah. Ah. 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 Wah. Bangsat ale.
Gatut Kaca. Gembelo sirahmu, leleng pacakmu. Kowe wis gawe pengaruh supaya Adipati Wawana manggon ning nggonmu. Aku rakon nanging Adipati Wawana ingkang nyuwun. Aku mung sadurma ngayomi marang Wawana. Rasa kakehan wawadan. Ala sirnane kowe mung arep ngajab suwe bumi Tunggarana dadi duwekmu. Maka sejatine Tunggarana kuwi mlebu wongkon Traju Trisna. Nanging kowe malah serakah. Aku ora duwe niat milik Tunggarana. Nanging manut sejarah Tunggarana pancen dadi wewengkone Pringgondani. Kowe omong pawadanmu wae. Bakune saiki Tunggarana ditohi nganggo pecahing dada luntahing rudira. Yen pancen kuwi penjaluke Kakang Stijo, ayo tak ladeni. Untapke nyawamu ning Yomane Loka Sirna. Prapteng Lampus.
Tiar. Wah, mutiar kowe. Wah, ora kencang karo dae. Mandek kok. Hop. Ora kancang mari dayang papa wong buk bolong kali codhe sapa sing gawe. Ocor-ocorane do keker siar-siar iki kayangan nganti kepanesen. Merga kaperbawan nggonmu padha yuda. Keker peperangan nganti gawe korban kawula cilik sing kok boya.